أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Abang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada malam hari ini juga kita dapat bertemu meskipun dalam keadaan hujan ya memang lagi mendung tapi saya kira hujan. Marilah kita berdoa Allahumma shayyiban nafi'a. Kemarin kemarin juga sebagian termasuk dari sing konguluan gak iso teko ya udan ya. Nah, lah iku genane udan sing kae iki Mas Yuri ya banjir jare. Jadi sebagiannya tidak hadir, jadi pembahasan kemarin tak ulas sedikit, intinya saja nggih. Kersane sing kemarin mboten hadir tetap mboten ketinggalan begitu banyak nggih. Bahwasanya kita kemarin itu masih dalam bab yakni taat kepada ulama dan taat kepada pemimpin secara membabi buta, yakni pokoknya taat meskipun salah. Itu termasuk menjadikan ulama dan pemimpin sebagai rob selain Allah Subhanahu wa taala, dianggap padha nyembah ulama, padha nyembah umaro. Jadi bahkan itu dosanya itu besar sekali ya. Jadi mengikuti ulama, mengikuti pejabat dengan membabi buta meskipun salah, meskipun tidak sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah, itu dosanya besar. Seperti apa menurut Ibnu Abbas nggih? Seperti dosanya kaumnya Nabi Lut. Apa dosane? Seneng lanang mbek wong lanang, terus apa hukumane? Ditimpakan hujan batu dari langit. Mulanya Ibnu Abbas mengatakan hampir saja ditimpakan hujan batu dari langit ketika saya mengatakan qala Allah qala Rasul, kalian mengatakan qala Abu Bakar qala Umar. Maka kemarin itu kita singgung perkataan Abu Bakar dan perkataan Umar mawon nggih, mboten saged nggih, tidak bisa menandingi qala Allah qala Rasul, apalagi perkataan ulama sekarang, apalagi perkataan kiai sekarang, apalagi perkataan ustadz sekarang tokoh sekarang malah tidak bisa. Wong Abu Bakar mbek Umar sing cara monono imane sing tertinggi di kalangan para sahabat, yang mereka itu paling dekat dengan Rasulullah, yang mereka itu cara dikatakan wali sabare para nabi gitu. Jadi Abu Bakar Umar itu termasuk wali sabare para nabi. Wali-wali sing saiki sing jarene apa Sultanul Auliya lah nggih. Iku gak ono apa-apane Abu Bakar mbek Umar. Sing saiki digulu-gulukno gak ono apa-apane iku. Lho iku wae mereka iku gak iso nandingi omongane meneh ulama saiki meneh wali saiki malah sak ngisore kabeh kan ngoten. Ayo diantaranya kemarin ya termasuk ayatnya ittakhadhu abarohum warubanahum arbabam min dunillah. Jadi mereka menjadikan tokoh mereka, ulama mereka dan ahli ibadah mereka Tuhan-Tuhan selain Allah. Bahkan apa itu sahabat yang dulunya mengikuti Yahudi Nasrani mengingkari, wahai Rasulullah, kita tidak menjadikan mereka itu Tuhan, tidak. Tapi Rasulullah berkata apa? Bukankah
mereka menghalalkan sesuatu yang diharamkan Allah, kalian juga ikut menghalalkan? Bukankah mereka mengharamkan sesuatu yang dihalalkan Allah, kalian juga mengharamkan? Itulah yang namanya beribadah kepada tokoh mereka, kan ngono. Dan puncak dari kebodohan itu gak mengukur tokoh. Imang kan tokoh semacam ulama gitu. Jadi semacam ulama ditokohkan, terus neng kono dia berbuat gulu dan bahkan nanti kuburannya pun didoai di situ, dijadikan Tuhan selain Allah. Gak terima ketika hidup tok, ketika mati saya didoai di situ. Itu mereka tokoh nggih, tokoh ahli fikih. Ya, jadi enak-enak ahli fikih iso sesuatu sing halal jadi haram, kesimpulan genane ngono. Jadi ahli fikih nek iso ngomong diputer-puter, bekno dalil ngiwonengen sing maune halal iki iso dadi haram. Sing maune haram iso dadi halal. Jarene apa? Jarene pengikutnya piye? Karena mereka itu ahli fikih, karena mereka ilmunya tinggi. Jadi tetap ditut wae, mergo dianggap bener. Terus sampai puncake apa? Wong sing bodho, sing gak ahli ibadah juga, iku akhirnya juga diibadahi. Ya bayangkan saiki misale koyo cungkupe sing tak nduh kenane cungkupe sapa? Cungkupe Joko Tarub iki ditahlilno. Ki wis kebacut. Joko Tarub wong Islam to? Mboten. Joko Tarub mboten Islam, iku wis ditahlilno dan banyak kuburan-kuburan sing ternyata ono kadang ono Mbah Buyo Talang. Ono iku mereka kita tidak tahu agamanya wae tidak tahu. Iku malah neng kono dijaluki neng kono di ibadahi neng kono diparani neng kono ngalap berkah teng mriku. Padahal kuburan-kuburan para sahabat aja tidak seperti itu. Bahkan bekas peninggalan koyok pohon Hudaybiyah gebian sing dienggo perjanjian para sahabat nggih, menjadi saksi saksi baiate para sahabat itu ketika orang-orang datang ke situ oleh Umar bin Khattab ditebang, diketok. Nggih. Lah mulane koyo tempat-tempat petilasan, tempat-tempat jarene pertapaan, tempat-tempat sing dienggo bekas salat pasujudan. Milane sebenarnya iku nek cara Umar bin Khattab isih urip koyo pasujudan cara saiki ya. Cara Umar bin Khattab isih urip iku dihancurno iku ketika ngalap berkah ning kono. Nah, jadi nek mereka mengatakan ku menghancurkan situs sejarah mboten koyo pohon Baitur Ridwan niku. Sing ning kono dienggo apa? Tinggu maune tinggu mboten tinggu baiat iku, baiatur ridwan niku nek bah pohon niku. Iku kan tempat bersejarah. Mulane nggih pian ana sing teko ning kono, mergo sebagian mereka menganggap bahwa iku tempatnya berbarokah sehingga oleh Umar ditebang kan ngoten ya. Jadi di antara kebodohannya sampai sesuatu yang nantinya apa? Orang-orang bodoh pun diibadahi nggih. Orang-orang bodoh digaekno cungkupe dibangun. Padahal orang bodoh mereka itu gak sholat gak apa ketok ndek kesaktian langsung kuburannya dibangun padahal gak sholat. Wong gak sholat sakti kan kathah, terutama ning Jawa nggih Pak nggih. Ning Jawa kathah wong gak sholat sakti kok kathah. Nggih. Pun. Nggih. Jadi sakniki tok babu qaulillahi ta'ala alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika yuriduna ayyatahakamu ila taghuti wa qad umiru ayyakfuru bih. Ya, jadi ning kene bab iki termasuk cara dijenengi ngono kan, ning kitab tauhid kan gak dijenengi. Jadi babu qaulillahi ta'ala ngoten mawon. Jadi bab jenenge bab berhukum dengan hukum selain Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi sebenarnya berhukum kepada hukum selain hukum Allah Subhanahu wa taala sebenarnya haram ya. Tapi nanti ada sisi-sisi tertentu kenapa kita berhukum kepada hukum selain Allah. Misalnya di negara kita itu ada sisi-sisi tertentu yakni apa? Dalam rangka kemaslahatan ya, itu nanti masih ada udzur. Ya, tapi di dalam keyakinan harus tetap yakin bahwa Al-Quran dan Sunnah itu lebih utama, lebih tinggi. Nggak boleh tidak. Nek sampean muni hukum sing diterapno iki sing gak cocok mbek Al-Quran dan Sunnah, iku luwih apik timbang karo Al-Quran dan Sunnah sampean iso murtad. Jadi meskipun kita di negara kita ini menerapkan hukum yang tidak sesuai, seandainya tidak sesuai, ya mengko sing sesuai banyak. Tak terangno bola-balik sing sesuai ya hukum yang diterapkan di negara kita. Yang sesuai dengan hukum Islam itu banyak sekali. Seandainya nggih ada, tapi gak roh contohnya aku. Seandainya ada nggih hukum yang diterapkan oleh hakim misalnya ning sidang niku ternyata tidak sesuai dengan Al-Qur'an dan Sunnah, itu seandainya kita terpaksa mendapatkan hal itu, kita tidak boleh meyakini bahwa itu lebih baik daripada hukum Allah Subhanahu wa taala. Contohnya misalnya umpama ana bocah zina iku hukumane misalnya apa iku? Kan nek cah saiki misale
perbuatan zina misalnya hukumannya mokor 1 bulan 2 bulan, itu sebenarnya tidak baik. Yang baik apa dicambuk terus diusir, itu yang terbaik dari Al-Quran dan Sunnah seperti itu nggih. Untuk apa itu, untuk efek jerat. Jadi kebelakan hukum Allah itu nek dikerjakan akan lebih baik. Ya apa saiki lho umpama diketati tenan nih, terus dicambuk, diusir. Yo akhirnya liane jera di depan umum terutama. Ini hukum yang paling baik meskipun tidak diterapkan di Indonesia. Kita harus tetap meyakini karena ini keyakinan kita, ini agama kita. Dan orang-orang di luar kita misalnya orang Nasrani, orang Yahudi, atau orang Konghucu pun mereka pasti mempunyai keyakinan hukum mereka itu lebih baik, agama mereka itu lebih baik, semuanya sama nggih. Mebet nggih. Mebet gak apa-apa. Ngantuk bar capek bar perjalanan aduh. Ngantuk. Nah, Bu, pengen melok lah. Jadi intinya ngoten nggih, kita harus tetap berkeyakinan bahwa keyakinan kita itu yang lebih baik, yang paling baik, yang paling benar nggih. Cuman nanti aku mau hukum kita kadang-kadang terjadi hukum kesepakatan. Jadi mengambil maslahat itu lebih baik daripada nanti itu menolak madharat itu lebih baik daripada mengambil maslahat kadang-kadang. Misalnya kayak Indonesia kebian zaman dijajah, saumpama gak gelem bersatu, kan durung merdeka juga kan ngono. Ya akhirnya bersatu menyimpulkan suatu hukum kebersamaan. Sing penting gak plek bener-bener nentang langsung plek ning Al-Qur'an dan Sunnah. Gak ono ketoke. Cuma memang belum mengamalkan Al-Qur'an dan Sunnah. Misalnya memang lho wong zina paling dihukum ukur pirang dino. Kan ngono. Pirang wulan. Tapi hukumannya asli nek zina muhson. Diantemi waktu sak kepel-kepel. Sak mene-mene, Pak, zina muhson. Wong sing wis nikah berbuat zina hukumane diantemi waktu sak kepel-kepel sampai mati. Kan ngono. Diantemi sak kepel-kepel sampai mati. Lah iku apa? Ya cuma pada zaman Nabi ketika wong sing datang zina iku wis hamil, ditunggu sampai melahirkan, ditunggu merawat anaknya sampai disapeh lagi dihukum. Ora kalau ngamur wae wis ketok meteng wis dites meteng ya aja langsung dirajam umpama lho. Ini zaman Nabi ndak diinteni lahiran terus diinteni nyusui sampai nyapeh, bar nyapeh lagi dihukum ya. Jadi ini panjang ya ayat ini sebenarnya ya. Alam tarel ladina itu berkaitan ini surat An-Nisa ayat 60 ini mulai dari An-Nisa ayat berapa ya? Nah, ini masalah berhukum dengan hukum Allah mulai dari An-Nisa ayat 59 ya. Yakni ya ayyuhalladzina amanu atiiullah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum ya. Fa in tanazatum fi syai'in faruddu ilallah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Ya mulai dari itu sampai engko ayat iki. Jadi panjang itu. Jadi ya ayyuhalladzina amanu eling-eling ya. Jadi untuk merefresh ulang when kita itu taat kepada pemimpin juga, ya iki dari ayat ini ya. Meskipun iki suaraku rada tak banterno perkara udan. Biasanya ora banterno ngene. Perkara udan ndak krungu. Ya Pak. Jadi ya ayyuhalladzina amanu ulang dari ayat kabeh iki saling berkaitan nih banyak ayatnya. Jadi rada panjang iki sing awal iki. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling nggih. Wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina ati taat sapa sira kabeh Allah ing Allah wa ati lan taat sapa sira kabeh ar-rasul ing rasul nggih. Taat ning gone Allah, taat ning gone rasul. Dadi iki An-Nisa ayat 59 nggih. Nek sing ditaruh ning kene An-Nisa ayat 60 nggih sing ning kene nggih. Sampai 61 nek ngono nggih. Tak mulai dari awal men lebih komplit. Jadi ati Allah wa ati Rasul, wa ati lan taat sapa sira kabeh ar-rasul ing rasul, wa ulil amri minkum lan taat ning gone pemimpin minkum saking sira kabeh. Dadi wa ulil amri iki ashabil wilayah nggih. Dadi sing duwe kekuasaan nggih. Ail wulati tegese kekuasaan minkum saking sira kabeh sing duwe kekuasaan. Nek Indonesia mulai presiden sak mengisor nek desa sampai tok RT, sampean kudu taat. Tapi syarate nggih taate ning gone sing gak bertentangan mbek Al-Qur'an mbek Sunnah. Mergo ge biyen termasuk asbabun nuzule ayat iki. Dadi zaman sahabat itu Rasulullah itu ngutus nggih. Ngutus ning gone sahabat Ansor, salah seorang sahabat Ansor nggih. Iku diutus ning gone pasukan khusus.
Nggih. Nah, ketika wis ning pasukan khusus, dadak ana salah sijine tentara iku ana sing bermasalah. Akhirnya kan dihukum karo pimpinane iki mau. Ngukume piye? Dikongkon mek kayu. Kayune dikakno. Sing tipe dihukum mang kongkon mlebu ning gone geni sing mekan, Pak. Kon mlebu terus ana sing di antara pasukan ana sik aja urung-urung ngono kan. Nek ngene carane, nggih. Kan kowe dikongkon taat ambek aku karo Rasulullah kan muni ngono. Kon taat mbek aku karo Rasulullah, kon taat ning gone pemimpin. Dia kan pemimpinane. Ya kan ning kono ning pasukan khusus pimpinane muni ngono. Kowe kan kon taat ning gone aku. Bingung dhek. Terus sing liyane pasukan lain muni, "Sik aja urung-urung ning ngene iki." Kita lapor ning gone Rasulullah sik, kan ngono. Akhire dilaporno ning gone Rasulullah balik, dilaporno ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengko ana pemimpin sing ape ngukum kongkon mlebu ning gone geni. Akhirnya lapor ning gone Rasulullah, jawab Rasulullah, "Seandainya kamu masuk ke api itu, kamu tidak akan keluar selamanya." Maksudnya piye? Dia mlebu neraka. Karena apa? Sesungguhnya taat itu adalah taat kepada sesuatu yang ma'ruf, taat kepada sesuatu sesuai syariat. Tapi nek dikongkon bunuh diri karo pemimpin, misalnya kongkon presiden atau kongkon petinggi kongkon bunuh diri, ya gak boleh. Gak boleh, sesuatu yang haram gak boleh. Misalnya kowe kudune nek dadi rakyat kudu pacaran misalnya, ya gak oleh diikuti nek sing model ngono iku kan ngono. Nah, dadi ngono ki biyen ceritane. Di antarane banyak asbabun nuzuli ayat iki. Jadi intinya meskipun kita disuruh taat kepada kita yang suka maupun tidak suka, asal itu sesuatu minimal itu mubah. Jadi dibolehkan di dalam syariat minimal mubah. Sing haram tetap nggak boleh. Sing haram tetap nggak boleh. Di kongkon ngedekno apa misalnya ngedekno tempat perjudian misalnya, ya nggak boleh haram. Pokoknya itu haram nggak boleh. Pokoknya sing jelas-jelas nyata haram ya. Ngomong tarian. RT ngadakno biasanya apa khususan itu ngadakno apa iki? Ono hiburan lah, ono lagu-lagu. Tarik 50.000-an kanggo iki. Ya iku sing jadi masalah kan biasanya nek RT kene iku gak lagu-lagu tok acarane. Beberapa hari iku ono lomba anak-anak. Lomba iku kan masalah di situ. Nggih to? Nah. Nek khusus untuk dangdutan sampean enggak ikut enggak apa-apa. Nah. Karena itu secara nyata sebenarnya haram. Minimal dari segi penampilan artisnya sendiri pasti haram ya. Belum pembahasan masalah musik itu masalah tersendiri ya. Dulu musa yo bersyukur dalam rangka kemerdekaan mestinya sesuai dengan agama masing-masing. Misalnya agama Islam, sesuai agama Islam. Misalnya kok ternyata di situ ada kemaksiatan acaranya jenenge gak bersyukur jenenge iku mengkufuri nikmat Allah Subhanahu wa taala terbalik. Jadi ketika kita mensyukuri suatu apa nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala misalnya semacam kemerdekaan, kita cara mensyukurinya itu harus sesuatu yang benar-benar kita mensyukuri nikmat tersebut, bukan mengkufuri. Jadi yakni kita berbuat dengan sesuatu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berbuat maksiat jenenge mengkufuri nikmat. Ya misalnya sampean mensyukuri dalam rangka kemerdekaan sampean ndedet akeh utawa nglumpukno duit tarian kanggo membantu untuk yang miskin di RT kita. Lho kan iku Jus. Ya wis merdeka mosok isih enek sing melarat ngene cah. Kan ngono nggih Pak nggih. Misale seperti itu. Cocok ta mboten? Saumpama RT misalnya. Kayak misalnya anjlok, misalnya kan enek RT iku wonge kan wis akeh sing juga-juga. Ternyata iso ono sing melarat. Ayolah urunan. Kanggo dalam rangka mensyukuri nikmat kemerdekaan 17 Agustus, kita mengumpulkan dana, kita cari siapa yang termiskin di sini, kita kasih. Minimal ini bisa jadi modal atau untuk menambah membangun rumah misalkan seperti itu. Iku mantoh iku bersyukur temenan iku jenenge mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek ngadakno dangdutan nggih, terusan sing teko iku artise iku lek tok. Ya. Terusan roke sak dhuwure dengkul. Kan iku wis karuan sepakat seluruh imam mazhab mengarani haram kan? Ora aku sing ngarani. Dari sisi syariat wis haram kan. Kecuali nek sing ngadakno wong awam gak ngerti nek iku haram dikirane hiburan biasa mubah saja. Tapi nek wong sing ngerti jangan ikut-ikut. Nek wong awam biarkan saja. Kita kasih tahu dengan pelan-pelan. Kan ngono. Kowe nek wong awam bener iki haram lho. Dek-dek ora paham, dek-dek metu ra kudungan kok. Kan mulai dakwah iku lewat majelis taklim di situ. Jadi meskipun mereka berbuat haram tapi ora langsung blek-blek ditebas langsung mboten, tapi diajari, dijak ngaji, didohno masalah wong dene salate kadang ora kok mbok dari aurat kan ngoten ta Pak. Ya justru yang paling penting iku malah tauhid nggih, tauhid dulu.
terus lagi salat kan ngoten. Dipahamno tauhid salat kok ketika dia paham tauhid gelem salat kuwi kok moro-moro ngerti dhewe terus gak melakukan nggih. Dadi mulane meskipun dakwah carane harus duwe cara, gak langsung ki haram terus diobrak-obrak mboten. Iku umpama bener-bener oleh ngobrak sanjena iku harame disepakati di sebuah RT misalnya sing berhak ngobrak sapa? Nggih Pak RT. Jenengan mboten berhak. Jenengan kula berhak iki ngomong ngeten iki nek iku haram, iku boleh, iku tidak. Ngoten. Sagete nek ngobrak sing iso RT nek wilayah RT engko wilayah RW sak RW misalnya ya RW itu sendiri atau engko wilayah petinggi ya petinggi. Mulane dadi petinggi tanggung jawab berat lho, Pak. Berat sekali nek kula misale kongkon dadi misale wilayah kula dhewe kula juga bingung mungkin. Nah, masalah roh nek iku maksiat, gak tak bubarno iku piye nggih. Akhirnya penuh dengan ijtihad, ya mungkin bisa saja di ijtihad kan. Tapi umpama dibubarno iku mesti bertentangan be masyarakat, nggih. Umpama roh kait pisanan kira-kira apa lagi apa nyalone kira-kira apa pembubarno iku ora ngarah dipilih. Kan ngoten. Ya kan. Masalah mangan. Ya, nggih, repot semua ya. Mulane repot memang. Mulane kita itu kenapa kita itu nek ono kesalahan-kesalahan di dalam misalnya pemimpin sekarang itu kita nggak boleh nih. Jadi pemimpin sekarang nek ono kesalahan nggak boleh kita terlalu menyalahkan pemimpin. Karena apa? Karena dari bawah memang wis salah ngono lho. Nek dari bawah bener iku pemimpinnya iso ngatur. Saiki nek wong sing bawah ngerti tauhid kan pemimpinnya karek ngiring ngono mawon. Nek gak iso, Pak. Sampean lho Pak dadi petinggi bingung Pak penggiring ning tauhid. Mergo wonge sing awam sing iso uga ngerti tauhid. Mulane prinsipe Islam nek sing rakyate iku apik pimpinane apik iku prinsip. Tapi nek rakyat elek kaya genane kae sing nimbangan ngurangi timbangan dan sebagainya Pak ning Al-Qur'an iku pemimpin gak ngarah apik iso. Kena apa pemimpin padha korupsi sing nggone pasar lho saiki. Timbangan wis dikurangi, meteran wis dikurangi. Gitu. Takeran wis dikurangi. Kaya aku ngunangi dhewe takeran. Lho takere wong pasar kene iki lho wong pasar kene. Aku pas tuku, iku takere kena dijombit ngene ambek naker kok. Lah ngono kok pimpinan kongkon gak korupsi. Ngoten lho nggih. Dadi prinsipe iku kita bangun dari bawah. Nek sampean pengen duwe pimpin apik, sampean apik dhisik. Nek sampean pengen duwe bojo apik, sampean ya apik dhisik, pengen duwe anak apik, sampean apik dhisik. Iku penting. Gak mungkin tidak. Nggih Mas ya. Ditata dhewe pokoke awake dhisik, nggih. Terus fa in tanazatum fi syai'in nggih lanjutane nggih. Fa in tanazatum mongko lamun sulaya sapa sira kabeh nggih. Ihtalaftum tegese suwalaya nggih fi syai'in ing dalem suatu perkara sesuatu perkara umum sifate. Perkara cilik sik perkara gedhe farudu mongko padha balekna sapa ilallahi maring Allah war rasul lan maring rasul yakni maring Allah apa ila kitabi ning gone kitabe Allah Subhanahu wa taala. Ning gone rasul apa? Ning gone Rasulullah langsung ketika Rasulullah masih hidup. Nggih, langsung kaya gek mang sing tandha wonge langsung madul balen Rasulullah. Piye Rasulullah ki kon mlebu ning gone gendi kan ngono. Nah. Jadi ketika Rasulullah masih hidup langsung ke Rasulullah. Terus ba'dahu lan ing dalam sawise Rasulullah meninggal ila sunanihi maring sunahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ning gone Al-Qur'an mbek sunah. Ayik syifu tegese apa nyingkap sapa sira kabeh alaihi ing atase ing atase syai' yakni sesuatu sing sampean berselisih mau minhuma saking kitab Al-Qur'an mbek sunah sing mbok selisihno iku lho apa. Nggih, misale sing mbok selisihno misale pujian baradan misale ngono. Misale kan nonton pujian baradan selisih iki. Enek sing ngarani sunah, enek sing ngarani bid'ah misale. Gawa ning gone Al-Qur'an mbek sunah mbek prakteke Nabi Muhammad, praktek sahabat Nabi, praktek tabi'in, praktek tabi'ut tabi'in. Sing kira-kira ana iku sing endi kan ngoten. Gampang to. Cara kabeh gelem ngono penak sakjane. Mulane bid'ah iku bikin perpecahan, tapi nek sunah iku bikin persatuan. Nek dibalekno kabeh temok. Cuma kadang wis temok cuma dhek gak gelem ngeles ngono ngeles. Wis temok tapi ngeles kan. Misale iku contone wae, contoh sing paling cilik. Ya iku cuma nanti apa iku ibarat dosane tidak besar nggih. Dosane masuk kategori mengganggu nggih. Dadi bid'ah itu enek sing sifate iku fahuwa raddun tertolak saja yakni sia-sia gak ono ganjarane bahkan berdosa karena apa mengganggu
Misale apa mengganggu dan menghilangkan sunnah. Misale ngene ya, tak ndo koyo ngene kae ya. Apa pujian ya. Wong ku nek wis pujian, sunnah mesti hilang. Kayak kesimpulane konten Pak nggih, sunnah mesti hilang. Dadi wong nek nglakoni bid'ah, sunnah mesti hilang. Mulane wong bar adzan biasanya langsung pujian, gak ngarah salat qobliyah dhisik. Kan ngoten. Berarti sunnah qobliyah hilang kan ngoten. Sing iku sing pertama, sing kedua, dia dengan pujian nek ana wong salat sunnah qobliyah mengganggu. Jangankan kok pujian ya, jangan apa pujian dia muni gak terganggu, nggak mungkin sebenarnya terganggu, cuma karena wis sepakat wae dadi kerasa gak terganggu, tapi wong liya terganggu. Mergo apa contone sampean mau salat. Sampean mau salat nggih. Salat terus nggo sandinge sampean ya salat terus maca doa salat dibanterno sampean terganggu mboten? Terganggu. Padahal maca doa salat ning sandinge iki kan alon-alon nih. Krungune paling ora banter lah. Lah meneh iki ning speaker kan ngoten lho. Nggih. Ya pokoknya kita mengungkapkan gitu saja, tapi ojo dijerok-jerok. Kita mengungkapkan tentang kebenaran hal itu. Wong bar ono basul masail masalah pujian ning gone Pati, ning gone Jawa Tengah. Sampai deal tidak boleh. Deal iku bahkan para kiai di situ. Para kiai, para ulama itu sepakat deal tidak boleh ning Jawa Tengah ning Pati. Ning wilayah daerah kono. Daerah kono lah, daerah Jawa Tengah lah pokoknya. Sing nyeritani aku yo kiai mengko. Bareng ngono, bar deal wis disestempel. Tapi isih dilakoni. Jarene, "Pak oleh musyawarah nekakno ngentekno dhuwit sak pirang-pirang gak diamalno ngono." Nah, akhire. Deal Pak niku. Deal memang di situ kesimpulannya mengganggu orang ibadah yang lain. Misalnya mengganggu orang baca Al-Qur'an, mengganggu orang salat sunnah, mengganggu orang dzikir kan ngoten. Nah, seandainya bukan pujian, nek pujiane bener misalnya nasid-nasid sing bener utawa ning kono syair-syair sing bener mboten napa-napa sebenarnya. Sing penting gak dibanterno sampean pujian dhewean, sing liyane salat, sing liyane maca Al-Qur'an mboten nyalahno pujiane lho mboten. Pujiane nek isine bener, nggih, isine bener misale syair-syair sing bener, misale syair-syair sing bener. Terus misale sampean ning kono iku misale maca selawat sing bener gitu. Kan bener sebenarnya. Sing gak bener iku dibanterno sehingga mengganggu. Sampeyan misal maca selawat dhewean ning kene dhewean alon-alon, sing ning kene maca Al-Qur'an, sing ning kene salat sunah kan seperti itu sebenarnya gitu. Uga nyalon, pujian kok disalahno iku maca salat. Mboten, mboten nggih. Paham nggih maksudku nggih? Paham nggih? Dadi mboten nyalahno pujiane, mboten nyalahno maca selawate, yakni nek dibanterno iku mengganggu ibadah orang yang lain. Sehingga nggih, ngoten nggih. Nek sampean misale sampean maca selawat koyo sing dienggo puji-pujian niku sing bener, terus syair-syair sing bener sampean maca dhewean alon-alon sebenarnya nggih mboten napa-napa. Kan ngono. Nah, ngono lho, Pak. Jadi harus menempatkan sesuatu itu pada tempatnya masing-masing. Mboten salah mutlak mboten. Nek diteliti iku ngono. Mulane sing dadi masalah kan rata-rata kok bid'ah-bid'ahno wong terus engko nek kok musyrik-musyrikno wong. Sing musyrikno iku lho ya sapa? Sing bid'ah-bid'ahno iku ya sapa? Nek ngene iki bid'ah, nek ngene iki sunah, kan ngono tok. Sing dadi masalah iki ning kono. Mulane nganti ana kajian sunah kadang-kadang gak oleh. Nggih, kaya sing lagi-lagi iki nang Madura iki gak oleh iku, demo. Jarene apa ngafir-ngafirno wong, jare sapa njuk jajal ditekoni to, sing dikafirno iku lho sapa. Kok ngono meneh kok dikafirno lho, wong ngene iki lho salat ning blakange dekne isih gelem. Karena apa? Tidak menganggap kafir. Tidak menganggap kafir, tapi perbuatan yang seperti ini perbuatan syirik, perbuatan seperti ini perbuatan kekafiran. Tapi nek sing nglakoni ndelok keadaane masing-masing. Nek dhekne karena tidak tahu, karena dan alasannya banyak sekali sehingga tidak langsung bisa secara mungkin secara jelas ya mengatakan dia ini kafir, tidak mungkin. Wong iku lho kafir, gak mungkin, gak bisa iku. Kan ngono. Mulane terus tak tegasno orang tua kita dahulu-dahulu lho sing nglakoni kesyirikan niku. Iku sebenarnya kesirikannya bisa jadi syirik asghar, gak syirik akbar. Berarti nek syirik asghar wong tuwa-tuwane awake dhewe sik biyen bodongano nganti saiki tok isian. Sik boleh karena apa? Mereka itu belum keluar dari Islam ngono lho. Mulane kita husnudzon wae mbek wong tuwa-tuwane kita itu bahwa mereka masih Islam. Karena apa? Untuk mengatakan dia syirik akbar keluar dari Islam itu berat. Tapi nek dia ada kemungkinan berbuat syirik, iya. Tapi apakah syirik akbar atau syirik asghar ngoten lho, Pak. Jadi aku dhewe sik mantep nek wong tuwa-tuwaku iku sing penting saya Islam itu dekne gak syirik akbar. Insyaallah tidak. Kan ngono. Tapi nek kadang-kadang kan apa itu melakukan sesuatu yang menjadi perantara syirik akbar itu bisa. Jadi apa itu kesimpulannya nek perantara saja
iku perantara haja iku masuk syirik asghar. Dadi perantara ning gone syirik akbar iku syirik asghar. Padha wae perantara ning gone dosa besar apa, Pak? Dosa kecil. Mulane dosa besar zina misale apa iku zina gedhe iku. Lah terus ngawasine iku ngawasi angen-angen ngawasi ya toh, ngajak janjian ketemu iku masuk syirik dosa kecil kan ngoten. Dosa besar wis berbuat itu kan ngono. Jadi perantara menuju berbuat, perantara menuju dosa besar itu dosa kecil ngoten lho. Jadi kebanyakan orang tua kita ini menjadi perantara kepada syirik akbar tapi belum syirik akbar kebanyakan mereka kan. Ya jadi masalah mau harus disingkap dengan Al-Qur'an dan sunnah iki mergo bape apa? Berhukum dengan hukum selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi disingkap dengan Al-Qur'an dan sunnah iki. Terus dalika khairu ahsanu ta'wila. Kesudahane iku lebih baik ketika hukum itu dilakukan dengan Al-Qur'an dan sunnah. Tak cepetne nggih, ndak ratuk nang tok bape maneh. Lah ini terjadi nggih, seperti kemarin ini pernah tak baca kok kemarin nggih, Pak nggih. Pernah nggih. Nah, ini terjadi ketika ada seorang Yahudi dan seorang munafik nggih. Apa iku? Mereka itu berselisih, tukaran, Pak. Nah, tukaran terusan apa? Terusan sing wong Yahudi muni ayo budal ning gone Nabi Muhammad. Wong Yahudi Pak iku mboten wong Islam, Pak. Ayo budal ning gone Nabi Muhammad. Mergo piye kok iso ngono wong Yahudi? Mergo wong Yahudi ngerti nek Nabi Muhammad ora ngarep kena disuap. Muhammad mesti adil. Jadi wong Yahudi wong ra Islam lagi biyen wis percaya mbek Nabi Muhammad. Jadi njuk ngukumi ning Nabi Muhammad. Lah sing wong munafik ya sing ngaku Islam tapi wong munafik ku malah gak gelem. Mergo dhek Islam ketok njobone to jerone asline githing mbek Nabi Muhammad. Ya no, akhire sing wong munafik iku ngajak ning gone Ka'ab bin Ashraf. Ka'ab bin Ashraf wong Yahudi sing ning kono wonge iku jahat. Sing selalu mengingkari perjanjian dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal tidak perjanjian dia berkhianat. Jadi Ka'ab bin Ashraf dan Ka'ab bin Ashraf wonge gelem disuap, gelem disogok. Gampangane kongkon menangno hukum gelem kan ngono. Jadi wong munafik wis paham nek kira-kira Nabi Muhammad gak gelem disuap. Akhirnya dia gak wani njaluk hukum ning Nabi Muhammad. Gak wong munafik yo ngerti nek Nabi Muhammad gak gelem disuap. Heeh, tapi dia ngerti nek kira-kira wong Yahudi kena disuap kan ngono. Dadi njaluk ning gone wong Yahudi. Akhirnya teko ning gone Nabi Muhammad, terus dihukumi karo Nabi Muhammad, hukumnya ternyata menang wong Yahudi. Nabi Muhammad gak berpihak lho, mesti iku ketok Islam kan ketokno Islam kan munafik mau. Iku gak mbilani sing Islam memang mboten nek salah ya salah, tapi wong Yahudi sing menang. Akhirnya wong munafik gak trimo ngajak neh teko ning gone Umar. Munafik ngajak teko nggone Umar. Terus ambek dijak sapa wong Yahudi dijak. Akhire bareng tok nggone Umar jarene Umar diceritani wong Yahudi nek bar dihukumi karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong munafik ditakoki, "Iya bener bar dihukumi karo Rasulullah?" "Nggih." Langsung dipekno pedang dibiacok munafik. Iya lang dibacok karo Umar. Lho kowe lho dihukumi karo Nabi Muhammad gak trimo terus njaluk ngukumi sapa? Kan ngono. Puncake hukum kan ning nggone Nabi Muhammad to. Terus apa njuk ngukumi sapa? Muring-muring Umar bacok. Umar kan wong keras cara kene nek ngarani nggih biyen preman senengane gelut kan awal-awale kan ngono. Musuh wong keras nyoro bacok. Nggih. Nggih. Iku ana ning gone tafsir Jalalain iki juga langsung dipenggal karo Umar kepalane. Ning gone kene ya ana engko critane sing mburi. Nah, iku ning gone kitab-kitab ditulis memang Umar muring-muring. Wong dihukumi Nabi Muhammad gak trimo. Kan ngono, ha? Nah, wong munafik iku nek ning kene ayate teruse nggih tak ringkes nggih. Ayate teruse iku dekne iku nek dikongkon berhukum-hukum Allah dhek berat atine nggih. Nah, berat hatine. Dhek berat dan nyegah piye sithik gak dihukum karo hukum Allah Subhanahu wa taala iku wong munafik. Nah, terus iki tok ayate nggih pisan. Alam taro nggih. Ya alam taro nggih, wau. Nah, pun iku disemak iku tok ayate niki. Alam taro nggih, apa to ora weruh sira ilal ladina maring wong akeh. Ya zumuna kang
apa? Kang nyono sapa alladzina. Nggih. Annahum sak temene alladzina iku amanu iman sapa alladzina bima kelawan kitab unzila. Rada cepet gak apa-apa ya umpama kok sing ngarteni umpama gak iso kan rekamane ana wae gampang. Ben oleh akeh. Kadang-kadang nek alon-alonan kok ndara oleh akeh. Dadi bima kelawan kitab unzila kang den turunake apa ma ilaika maring sira Muhammad. Dadi ana wong iki nyangka iman ning gone kitab Al-Qur'an, ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan kitab unzila kang den turunake ming qablika saking sadurunge sira, yakni apa kitab Taurat mbek Injil mbek dan kitab-kitab yang lain Zabur, nggih. Dhek ngrasa iman mbek kitab-kitab samawi intine ngono nggih. Yuriduna nggih, hale ngarepake sapa alladzina ayataha kamu ing to berhukum sapa alladzina ila tauguti maring taugut. Lho dhek iki rumangsa iman mbek kitab samawi tapi kok gak berhukum nganggo hukum kitab samawi kan aneh. Dhek muni iman tapi gak nglakoni. Nah, iku termasuk engko definisi iman iku kudune diyakini ning ati terus dipraktekno dilakoni. Nek gak dilakoni urung diarani beriman. Mulane dhek munafik wong dhek ora gak nglakoni. Mau denger cangkeme tok nggih. Waqat umiru lan teman-teman den perintah sapa sira kabeh ayak furu yen to kufur sapa sira kabeh bihi kelawan tauhid. Ya ikon kufur ning ngene to, tauhid itu siapa saja yang melampaui batas nggih. Yang melampaui batas nek menungso ya melampaui batas kemanusiaan. Sampai mbok sembah-sembah, mbok jaluki mbok doani, bukan dijaluki donga, nek sak urip boleh nggih. Mbok doani. Mbok dongani, didongani. Sampai ning ngene to, tauhid dadi sapa wae nggih sing melampaui batas. Sapa wae iki umum gak menungso tok jin ya setan. Terus apa neh? Batu ya iya nek melampaui batas dari apa kebatuane dhek. Batu malah dinggo apa? Dinggo iki batu didadekno akeh iki pengasihan. Kan iso iku. Termasuk ya. Heeh to. Iso dadi tauhid iku nek sampean yakin batu iki sing nggarai kowe bakulan laris. Kan dadi tauhid iku kok. Ono mana sing iku, Pak? Apa? Gelang iku, Pak. Iki wae, Pak, hukume, Pak. Gelang apa jenenge? Gelang kesehatan iku to. Iku kan jarane iso mengantarkan darah. Nek gelang kesehatan itu tidak ada penelitian yang pasti. Ya. Itu kok bisa jadi itu masuk kategori jimat yang diselundupkan oleh orang-orang Cina insya Allah mboten klento. Korea. Nah, itu Korea atau ndi niku? Karena apa? Karena itu tidak ada penelitian secara ilmiah itu benar. Bahkan sampai tak takoni dokter. Oh nek ana molekul-molekul sing berputar kabeh benda ana molekul-molekul sing berputar Pak aku dikono. Mboten ya. Jadi iku mungkin sing nggarai dia sembuh iku biasanya sugesti. Ya sugesti karena dia sudah memakai dia merasa sembuh. Akhirnya dia sembuh. Sembuh bukan karena dia memakai itu karena sugesti kan. Ning jajal sampean kalungan kula saru kabeh. Dadi niku nek ana sing ngarani ada penelitian enggak ada. Enggak ada iku hanya kamles pasar nggih, bisnis saja itu nggih. Sampai akhirnya nek meyakini tenan iso iku dadi jimat mungkin nggih. Hati-hati nggih, hati-hati aja melo-melo nggih. Kula sering ditakoki niku. Nek kula ngarani mboten enten coba buktikan nek pancen wonten penelitian nggih. Nah, engko takokne ning dokter pisan ora ngarah iku mboten wonten nggih. Iku hanya kamuflase. Kaya dene kae sing kok ngene Jepang kae aktivasi otak tengah. Aktivasi otak tengah. Kan iku masuke ning wong-wong akademis ya, wong keren-keren ya. Kan bahasanya aktivasi otak tengah padahal iku ilmu sihir kan, ilmu sihir. Dadi nek wis diaktifasi otak tengah iku malah cerdas jarine malah dibungkem iso numpak sepeda kan. Nah, mboten niku penipuan juga nggih. Sebenarnya itu bukan aktivasi otak tengah. Setelah tak tanyakan dokter sing ahli otak pun jarine iku
otak tengah fungsinya bukan untuk itu, Pak. Lho kabeh kan kudu fasalu ahla dzikri kuntum la ta'lamun. Tanyakan nggone ahline. Nek gak ngerti ki dibodoni wong-wong pinter-pinter sing pinter golek duit bisnis kuwi nek gak takoni nggone ahline. Jadi otak tengah iki fungsinya bukan untuk itu jarene. Didono aku fungsi tapi aku ora apal wong aku jenenge ora ahli kedokteran. Karo dokter didono fungsi otak tengah untuk ini. Kan ngono, bukan untuk iso roh masa depan. Kan ngono kok akhire kan iku aktivitas tengah Pak nggih. Riyen nate anu kan apa iku ngetren kan iku. Iku sihir iku. Kan bisa mengetahui masa depan, terus bisa apa melihat sesuatu padahal dia memejamkan mata atau ditutup, bisa naik sepeda dengan memejamkan mata. Otak tengah gunanya bukan untuk itu ngono lho. Takokno ahli otak engko mboten. Ya kan ngono. Mulane kita itu harus tetap fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun kan ngono. Setir mobil dengan mata tertutup. Jadi waqat umiru tok ndi mang ya kono ya. Waqat umiran teman-teman dan perintah sapa sira kabeh ayak furu ing yen to kufur bi kelawan to togut kongon ngufuri togut. Dadi ke umpama akeh nek akeh sing anu lho nggih, akeh sing diyakini ada sesuatu nek akeh perhiasan benten lho nggih. Dadi bukan semua akeh sing tak maksud nggih. Dadi aja salah paham kok dipotong engko jarene iki ngaramno akeh mboten. Dadi akeh perhiasan mbek akeh sing dienggo jimat niku benten nggih, benten. Cara-cara wong ahli ilmu kanuragan jadi akeh sing wis diasmai utawa akeh sing wis diiseni kan ngono. Iku benten mbek akeh perhiasan nggih. Nek nganggo akeh iki ketok ganteng dijenengi wong malian benten hubungannya mbek perhiasan benten nggih. Ya kudu dibedakno le. Mulane nek ana wong akeh ana coba anggap kleru dhisik. Apa tujuannya dia pakai akeh. Wa yuridu syaitana. Oh, syaitanu ya. Wa yuridu lan ngarepake nggih ngarepake sinten sapa asetanu setan. Kleru ya sinten basa ya ambek setan. Dadi wa yuridu lan ngarepake sapa setanu setan ayudillahum ing yen to nyasarake sapa setan hum ing alladzina dolalan kelawan sasar baidan kang adoh. Dadi memang setan pengene ngarepno iku kita itu sasar sing jauh ya mang kok akhire meyakini tauhid berupa menungso sing ditauhidno, berupa jin, berupa setan memang wis asli setan. Nggih. Terusan berupa batu, berupa keris bisa jadi juga. Keris kanggo seni ambek keris kanggo dijimatno kok ya beda. Enggak semuanya nggih. Dadi masing-masing. Mergo kerisnya memang enek sing wong ngoleksi keris dalam rangka apa memang seni. Nah, dia memang seneng seni. Iku beda nanti. Jangan coba padano mbek wong sing ngopeni keris terusan nek malam apa dikei minyak wangi, dikei kembang ning kotake. Lho iku beda neh. Nah, kan ada perbedaan mungkin nggih. Umpama jenengan di keris nek tujuane oh iki seni gaweane wong gebean apike ngene. Kan benten kan. Nah, Suro ya. Man. Tok endi mang? Tok dolalan baidah tok kono ayat nggih. Nggih. Sing kaitane iki isih akeh asine nggih. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu nggih. Wa ila rasuli nggih. Ra'aital munafiqina yasudduna angka sududa. Dadi wong-wong munafik nek dijak berhukum be hukum Allah, mereka itu menghalang-halangi, mereka tidak ridho nggih. Terus fa kaifa idza asabathum musibatun nggih. Bima qaddamat aydihim. Dadi fa kaifa hale kaya apa nggih? Yasnauna yakni berbuat dhek terus ape piye nek berbuat idza asabathum nalikane ngeneni hum ing wong-wong alladzina yani wong munafik musibatan apa musibatun musibah. Nek kena musibah uqubatun tegese apa siksa nggih. Siksane Allah, uqub iku apa? Uqub hukumane Allah nggih. Bima qaddamat aydihim, bima kelawan perkara qaddamat kang nglakoni ing ma apa aydihim awake yani awake wong munafik mau minal kufri bayane sang kufur al ma'asi lan maksiat nih. Jadi
Terus dia apa berbuat piye nek disiksa Allah dengan kekufuran dan berbuat maksiat. Jadi maksiat itu nekakno siksa nekakno hukuman nggih. Hukuman ning dunyane saurunge ning akhirat. Dadi ning dunya tetep dihukum, ning akhirat ya dihukum berbuat dosa ngono. Jadi sampean asline berbuat dosa mesti ana hukumane ning dunya mesti sithik-sithik gak ngarah ora. Hukumannya diantara hati gelisah itu juga hukuman. Sampean gelisah itu juga hukuman. Kaya sing tandha kae enggak nek kelas ulama sing tau cerita nek kae apa nek ning perjalanan dhek pelengaan nggih. Dadi mripate rada jelalatan, tok omah iku moro-moro bojone muring-muring, moro-moro anake purian. Iku termasuk hukuman dari Allah sebenarnya langsung. Mulane nek sampean duwe anak purian iku kudu ngoreksi awake dhewe yakni apa istighfar sing akeh bisa jadi nggih mboten bisa jadi itu akibat dosa yang kita perbuat. Apakah yang kita lakukan dosa yang lama atau dosa yang baru saja ngoten. Ayak diruna tegese apa to kuwasa sapa wong munafik mau alal iradi ing atase mengo wal firaran mblayu minha saking siksane Allah musibah Allah apa dhewe iso mblayu nek wis kena siksa dikeki sirahe ngelune sira kelar engkek ra iso engkek ya wong nyeweng itu lho senengane apa gadhemi wong ya jal dikeki sirah ngelu ngene piye golek budrek kalah karo budrek deh entu loro piye jarine sapa kan ngono nggih to. Nah nggih, apa nendi dhek ngono. Padahal wong munafik ngono berhukum be hukum selain Allah terus ngono kuwi sak ngene tumajau ka mongko teko sapa wong munafik ka ing sira Muhammad nggih. Yahlifuna hale sumpah sapa munafik billahi kelawan Allah. In aradna nggih. In aradna ora ngarepake sapa ingsun jarine dhek kandha Nabi gak ngarepno bil muhakamati kelawan berhukum ila gwirika saliyane hukume jenengan Rasulullah. Kita iki berhukum nganggo hukum saliyane jenengan iku demi Allah illa ihsana kejaba gawe bagus tok. Gawe bagus. Gawe bagus jarine. Nggih. Wa taufiqon lan gawe demen nggih. Gawe demen taklifan tegese demen yakni ning kene apa iku persetujuan kerukunan ben rukun ngono ae. Dadi engko nek dihukumi jenengan gak sida rukun ngono walike kan. Nek dihukumi hukum silane jenengan malah rukun kan ngono. Alasane ngono Dek demi Allah wae Rasulullah Dek isih ngaku Islam masalahe kan ngono. Tapi cara meninggal ya dihukumi hukum Islam. Mergo dhek wis bersyahadat ngaku Islam. Tapi secara hakikat sing penting kita iku umpama lho ya cirine munafik di antaranya kan berbohong. Umpama orang berbohong itu ciri munafik saja tidak bukan munafik amali jenenge. Munafik amali uga munafik hakiki. Nek munafik amali iku enggak fidarkil asfali minan nar, ada ampunan masih di situ nggih terus. Tapi nek munafik hakiki yakni memang akidahe atine iku wis pancen munafik itu beda kan ngono. Itikodi ambekan amali ngono. Dadi ya mudah-mudahan seandainya kita terjangkiti munafik ya mudah-mudahan munafik yang amali. Tapi ya diusahakan jangan lah. Diusahakan jangan. Tak golekno sing tepat. Ha ngono sik lanjutane nggih, gang beberapa ayat nggih. Walau annahum idzalamu anfusahum nggih. Nggih. Walau annahum lan sekirane sak temene wong munafik idzalamu nalikane ing dalem nalikane dolim, berbuat dolim sapa munafik yakni berbuat dosa, berbuat kemunafikan mau nggih. Berhukum dengan hukum selain Allah nggih. Anfusahum nggih, mendolimi dirine sendiri munafik nggih. Bitahakumihim kelawan berhukum munafik ila tauguti maring taugut wis berhukum mbek taugut lah nggih. Iku jauh nggih teka sapa munafik ka ing sira nggih. Taibina hale wong sing tobat sampe munafik iki gelem tobat teka ning gone Rasulullah. Fastaghfaru mongko nyuwun ngapura sapa munafik mau Allah ing Allah. Dhek njuk sepura ning gone Allah terus wastaghfar lan njalukna sepura lahum maring munafik sinten ar-rasul rasul njalukna sepura nggih. Lawajadullah tawwabar rahimah nggih. Mongko lawajadu mongko bakal nemu sapa
kaum yang Allah sapa kaum yakni munafik mau Allah ing Allah tawaban nggih ing zat kang nrimo tobat nggih rahiman ton zat kang banget sayange lho isih disayang Allah cara wis nglakoni ngono wis apa berhukum hukum tauhid lah lho nek dia bertobat diterima Allah Subhanahu wa taala mergo apa kesyirikan niku nggih innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha iku nek ketika dia meninggal urung tobat nggih. Jadi mulane kita doakan saja supaya mereka misalnya ana sing syirik akbar sebelum meninggal bertobat kita dakwahi saja aja malah disosotno. Aja malah disosotno. Jangan moko apa innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha iku mono nek urung meninggal dhek gak tobat. Nek gak tobat urung meninggal gak tobat dosa syirik iku gak iso disepuro. Tapi nek tobat saureng meninggal disepuro syarate nyawa urung tok kerongkongan. Nek tok kerongkongan ora ana sepuro wisan. Mergo apa alasane ini kok, Pak? Lah sudah ditampakkan surga dan neraka. Yani nek wis nyawa tok kerongkongan, dadi wong iki nek wis dijabut nyawa tok kerongkongan iku surga neraka diketone kala panggonem neraka wis ngono. Dadi wis didono panggone dhek tobat yang nganggur. Gitu alasane. Wis didono iya wis gak butuh dhek wis roh tenan iku wis nyata dhek wis ketok ku panggone neraka dhek lagi astagfirullah wis nganggur. Ngono. Heeh. Wis didono. Nek wis didono surga dhek seneng. Mulane wong sing seneng mati, nggih wong sing seneng mati, Allah ya seneng. Wong sing seneng Allah ya seneng maksudnya ya ku mau. Dhek wis roh surga terus seneng Allah ya seneng. Nah, terus wong apa iku wong gak seneng mati nggih, wedi mati, gak seneng mati nggih. Allah ya gak seneng. Yani dhewe wis roh neraka terus wedi mah mati yang gitu. Tafsirane ning kono. Nek kita saiki ya kabeh rata-rata ya wedi mati kok masalahe. Mboten niku tafsirane, mengko mboten niku iku umume manungsa kabeh wedi mati. Tapi sing dimaksud ning gone hadis Nabi iku yakni apa? Yakni ya mang wis didohno neraka terus wedi mati. Lah iku Allah ya gedeng dhek didono neraka terus gedeng mati Allah ya gedeng ngono lho maksude. Dhek didono swarga seneng mati Allah ya seneng ngono lho maksude. Nggih. Mun tak dono hamono isih dawa ya tengok kedawan. Iki ra tok ndekane. Wa qouli ta'ala nggih lan firmane Allah taala nggih. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun nggih. Iki termasuk isih sifate wong munafik nggih. Sing gak gelem berhukum mbek hukum Allah Subhanahu wa taala. Wa idza qila nalika den ucapake lahum maring mereka, yakni wong-wong sing duraka, wong munafik nggih. Wong-wong sing gak gelem berhukum mbek hukum Allah, la tufsidu aja berbuat kerusakan sapa sira kabeh. Yakni apa berbuat kerusakan ini? Dia berhukum dengan hukum selain Allah termasuk berbuat kerusakan. Dia berbuat maksiat itu termasuk berbuat kerusakan ya. Fil ardi yang dalam bumi. Karena apa? Dengan kita berhukum dengan hukum selain Allah, yakni berhukum misalnya wadah nyembah patung, nyembah danyang misalnya, itu nggarai rusak di muka bumi. Nggih. Maka apa mendatangkan azab Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mendatangkan azab. Mulane ngantek bumi rusak ana apa iku ana bumi diwalik bareng. Iku mergo apa? Mergo dosa. Mulane iku diarani berbuat kerusakan di muka bumi. Nah niki dienggo dalil wong bakul kumbung iki berbuat kerusakan di muka bumi ana sing ngono bareng. Monggo ngrajeni kumbung. Iku sing secara kelihatan mata saja nggih, tapi secara hakikat mboten wonten maksude ning kene. Secara hakikat. Iku ya bisa jadi mungkin juga. Tapi secara hakikat yang dimaksud itu berbuat dosa, melanggar syariat Allah, melanggar hukum-hukum Allah, itulah dia berbuat kerusakan di muka bumi. Mulane kaum Nabi Lut ditibani watu, terusan kaum Nabi sapa kae sing dijungkir balik lemah kae terus ana sing tengakno angin topan bereng, iku termasuk berbuat kerusakan di muka bumi, yakni berbuat dosa. Dosa nek wis menyeluruh iku muka bumi rusak, ditekakno lesus bareng karo Allah kan rusak kabeh. Kan. Tekakno banjir bandang, tekakno tsunami rusak entek kabeh ngono nggih. Omah-omah entek, gedung-gedung entek, wasa bangunan yang bangun suwene ra kapah ratan-ratan hancur kabeh. Nggih to? Keterak tsunami wae. Nah kan ngono kan iku apa iku sebabe? Pasti sebab dosa, enggak mungkin tidak. Kan pasti sebab dosa yang kita tidak tahu nggih. Pasti sebab dosa sehingga bumi itu rusak.
Timbang udan ya rada suwe sithik ya ora apa-apa yo. Timbang udan paling kok yo ngenteni terang ya apa-apa. Jadi ojo berbuat kerusakan dengan berbuat maksiat, ya, dengan berbuat dosa, dengan melanggar hukum-hukum Allah fil ardi yang dalam bumi. Kalau matur sapa wong-wong munafik. Innama hanyalah nanu utai kita iku muslihuna wong sing ngadakno perbaikan. Kita iku berbuat perbaikan, orang rusak. Nggak aturan gak sesuai Al-Qur'an jadi berbuat kebaikan mau. Dia nggawe sing penting rukun kan ngono. Sing penting rukun. Jadi berbuat kebaikan nek sing penting rukun kok akhirnya berbuat zina yang penting suka sama suka boleh kan ngono kan akhirnya iku nekano adab tenan iku engko wonge rukun lah adab teko iku masalahnya ning kono dadi wong nek melanggar syariat wonge rukun lah adab teko iku bahayane ning kono Penting niate apik. nah sing penting niate apik sing penting niate apik niat itu kan amalan hati ya amalan hati innamal amalu bin niat ya. Tapi amalan batine harus sesuai apa man amila amalan laisa alaihi amruna bahwa rodun jadi amalannya harus sesuai Nabi Muhammad SAW nek sesuai rodun terulane atina amalan binate wis bener terus amalan dohire gak bener ya gak bener mergo loro karone kudu klop atine bener amalan dohir bener kan ngono iki dadi inamal amalu biniat digandengno man amila amalan laisa alaihi amruna bahwa rodun dadi amalannya harus sesuai Nabi niate bener niate apik lillahi taala niate apik terus amalannya bener kan kelake komplit nih. Engko kadang amalannya bener niatnya keliru pun ya salah sama. Ditolak karo Allah Subhanahu wa taala. Sama saja. Tertolak. Jadi amalannya apik tapi niatnya salah. Dene apa karo malaikat dicatet apik. Dicatet, tapi ketika dilapurno sampeyan ketika meninggal dibalekno ning bumi nah dene disiksa kan ana riwayate iku. Jadi dipuji-puji malaikat diangkat mendhuwur, dipuji-puji ki wong saleh, ki wong apik. Karo malaikat ora sing ngerti artine aku jare Allah. Ternyata salah niate. Dadi mulane loro karo kudu komplit iki atim kudu apik, terusan amalan cocok mbek sing diajarno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam komplit. Ono dalile loro wis cukup, padahal dalile akeh ora kuwi tok lho. Dalile loro tok wis cukup. Innamal amalu binniyat, ambek man amila amalan laisa alaihi amruna bahwa radun niku wis cukup padahal dalile akeh. Wa qoulihi ta'ala lan firman Allah taala ya wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha nggih. Wala tufsidu lan aja berbuat kerusakan sapa sira kabeh fil ardi ing dalam muka bumi. Ba'da islahiha ing dalam sakwuse nggih. Diperbaikine permukaan bumi yakni diperbaikine melalui apa melalui diutusnya para nabi dan rasul. Jadi para nabi dan rasul diutus untuk menetapkan syariat nggih, untuk menetapkan syariat. Iku sebenarnya apa? Sebenarnya berbuat kebaikan di muka bumi. Jadi muka bumi dirawat dengan amal soleh sebenarnya. Nah, cuma kadang-kadang memang wong-wong itu kan kadang-kadang wong Nasrani bareng kadang gak nampa ambek diutusnya Nabi Muhammad itu karena apa? Karena memang sebenarnya diuji. Sebenarnya diuji karo Allah itu apa? Mau dikei apa? Dikei iku lho, dikei syariat itu beda-beda. Mulai antar nabi satu nabi beda-beda di antara hikmah itu kanggo menguji apakah dia taat apa enggak ngono tok. Nek padha lak karuan padha lho marai. Mari dikei beda iku taat apa mboten nggih. Wa qouli ta'ala lan firman Allah taala afa hukmal jahiliyah yabghun nggih. Apa to hukum jahiliyah nggih? Cek iki ayat surat apa ya? Al-Maidah. Al-Maidah ayat 50 nggih. Wis tak catet ya. Al-Maidah ayat 50 nggih. Jadi afa hukmal jahiliyati apa to ing hukum jahiliyah? Ya beguna nggih, padha amrih sapa ahli kitab. Jadi mereka itu mengambil hukum jahiliyah. Iki banyak iki ayate. Jadi perbandingannya iki mulai dari Nabi Muhammad ini. Jadi wa anzalna lan nurunake sapa ingsun Allah ilaika maring sira Muhammad ya Muhammad alkitab ing kitab yani Al-Qur'an bil haqi lawan hak.
Musaddiqon nggih. Hale kang benerake lima baina yadihi, lima maring kitab baina yadihi ing dalem antarane tangane sira Muhammad yakni kitab sadurunge kitab Al-Qur'an. Qablahu tegese ing dalem sadurunge kitab Al-Qur'an minal kitabi bayane saking pira-pira kitab, minal kitabi bayane saking kitab, minal kitabi bayane saking kitab, yakni kitabi maknane kutub nggih. Dadi kitab-kitab asline. Dadi minal kitabi bayane saking kitab wa muhaiminan lan kang nekseni, syahidan tegese kang nekseni alaihi ing atase apa iku kitab-kitab sadurunge sira kabeh. Dadi kitab Al-Qur'an nyekseni nggih. Nyekseni apa iku nyekseni ambekan apa mau benerno kitab-kitab saurunge nggih. Wal kitabi bimanal al-kutub ya. Kitab ning kene artine makna kutub yakni kitab-kitab sadurunge kitab Al-Qur'an. Fa akum mongko hukum sira bainahum ing dalem ahli kitab. Nggih. Baina ahli kitab tegese ing dalem ahli kitab ida taro fa'u ya nalikane apa ku madul yakni apa madul cara ning kene nggih. Gak nek cara anune iku piye ya? Madul ya. Nglapurno permasalahane ngono lho. Jadi lapor, nek madul ya madul biasa, nek lapor kan njaluk dihukumi. Nggih. Nalikane lapor sapa Yahudi Nasrani ahli kitab ila maring sira Muhammad bima kelawan kitab unzila kang den turunake apa kang den turunake apa kang den turunake apa kita Angzala kang piye iki? Kang nurunake ing ma nggih, Angzala kang nurunake ing ma sinten Allah ilaika maring sira Muhammad. Nek ana wong Yahudi Nasrani pada zaman iku dikongkon ngukumi karo Al-Qur'an nggih. Padahal Rasulullah juga pernah nggih ngukumi sesuai kitabnya masing-masing nggih piye. Wala tetapi lan aja manut sapa sira Muhammad ahwahum ing apa iku keinginane wong ahli kitab adilan hale adil nggih. Amma sang perkara jaa kang teka ka ing sira minal haqi sang hak likulli. Iki lho penting likulli ja'alna minkum syir'ata wa minhaja. Iki lho penting. Dadi mungkin iki membahas masalah syariat mbek manhaj nggih. Dadi likulli ja'alna nggih, likulli ja'alna minkum nggih, likulli saben-saben umat nggih. Ai minal umati tegese umat iki likulin kedue saben-saben umat ja'alna dadekake sinten ingsun Allah minkum saking sira kabeh syir'atan ing aturan nggih. Yakni syariat. Wa minhajan lan ing dalan sing ditempuh yakni toreko. Jadi wis ana torekoe nggih. Mulane ketika kita ngamalno Al-Qur'an be sunah nganggo torekoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mestine ngono. Torekoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, torekoe sahabat Nabi, tabi'in, tabi'in. Yani khairun nas qarni tsummal ladina yalunahum. Jadi nganggo dalane nggih torekoe 3 generasi awal iku sing paling penting. Mergo wis dinas nggih. Sabare iku gak ono nase. Sabare iku gak ono nase. Jadi khairun nas qarni tsummal ladina yalunahum yanunahum. Jadi iku jenenge manhaj, cara praktek dari syariat tersebut. Jadi setiap nggih likulin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja ini bagi setiap umat nggih kami jadikan aturan dan cara praktek aturan tersebut ngoten nggih. Dan cara praktek aturan tersebut. Mulane wong saiki nek misale maca Al-Qur'an terus dipraktekno karepe dhewe, gak anut praktek zaman salaf iku keliru nggih. Mulane kok akhire ana praktek sing aneh. Nanti ana syariat, ana manhaj. Nah iku Al-Qur'an ngongkone ngono, Ji. Nggih, ana syariat, ana manhaj. Torikon tegese dalan wadihan kang jelas. Ya dalane wis jelas. Kongkon samar kon ndi. Dalane asline wis jelas lho, mbuh ya mbuh. Tapi alhamdulillah nggih selama iki termasuk mungkin mulai reformasi sampai sekarang iki wong sing roh jalan sing jelas yang mau semakin banyak. Jadi gak usah khawatir, insya Allah akan berkembang karena kebenaran nggak bisa ditutupi, Pak. Dihalang-halangi lo gak iso. Meneh ada anak pengajian misalnya terus gak oleh pengajian, ora malah tambah sudah malah tambah akeh. Muga wong penasaran kena apa ya gak oleh pengajian. Digoleki ustate sapa? Delok ustate terus malah dirungokno. Lho malah dirungokno. Iku malah sebenarnya iklan. Jadi umpama sampean gak oleh pengajian ngono, misale ning kono ngajak men ndi diobrak ora usah susah. Mergo iku iklan gratis asline malahan. Heeh. Malah goleki. Mulane koyo sing tak ndo ya kakakku sing ning Batam yo biyen malah didemo radio dakwah sunah didemo.
kakakku. Didemo nekakno wong akeh, balane akeh, dhek kan cah pondok pesantren. Didemo. Balane akeh didemo. Bar demo, mulai radione disetel neh. Lho bar kuwi kok malah melokne radio mau. Lho ngono lho, dadi gak usah kuwatir, justru kadang sing demo kok moro-moro melok. Mergo apa bar demo dhek penasaran, kok tak demo mang piye isin to asline ditemo ngono neh. Dirungokno neh ngono. Dadi gak usah kuwatir kuwi iklan sebenere iki. Jadi kita misalnya dielek-elek dene wis gak usah kuwatir kuwi iklan. Ngono ya kok ya. Ya kaya. Walakin lan tetapine nggih. Farraqa nggih, misah-misah sinten Allah komisare firaqon ing apa iku kelawan apa kelawan pisah-pisah yakni apa kelompok-kelompok liya bluwakum supaya nguji sinten Allah komisare kabeh apa iku fima ing dalem perkara nggih ata kang teka kum ing sira kabeh minas syara'i bayane saking syariat al mutalifati kang beda-beda liyang ndura supaya ningali sinten Allah al muti ing wong kang taat mingkum saking sira kabeh wal asil lan wong sing maksiat fastabiqul khairat mongko apa lomba-lomba nggih apa balapano sapa sira al khairati ing kebagusan syari'u tegese enggal-enggal sira ilaiha maring al khairat ilallahi maring Allah nggih marjiukum ilallahi iku maring Allah marjiukum utahe nggon bali sira kabeh jami'an hale sekabehane bil ba'ti kelawan kebangkitan nggih. Jadi intine iki ning kene iki maksudnya ketika kita berhukum dengan hukum jahiliyah itu tidak benar karena apa hukum jahiliyah itu sebenarnya sudah dihapus oleh Al-Qur'an. Jadi harus berhukum dengan hukum Al-Qur'an ya. Jadi an Abdillah ibni Amr anna Rasulullah SAW qol la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'a lima jitu bihi iki hadise nggih. Kita bacano satu hadis insyaallah bar iki sampun nggih. Ndak kesuwen nggih. Jadi an Abdillah ibni Mas'ud an Abdillah ibni Amr dari Abdullah bin Amr nggih. Anna Rasulullah SAW qol saat temene Rasulullah SAW iku kala ngendika sinten Rasulullah SAW la yu'minu nggih. Ora sempurna iman sapa ahadukum salah sijine sira kabeh. Hatta yakuna sehingga ana nggih apa hawahu nggih keinginane ahad tabaan iku anut lima maring perkara jitu kang teka apa ma bihi kelawan jitu kang teka sapa ingsun bihi kelawan ma ngono kleru nggih jitu kang teka sapa ingsun bihi kelawan ma. Jadi dianggap ora iman nggih wong sing jiwane gak anut ning gone sing digawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong nek wis iman ku mestine kan roh hadis mesti anut kan ngono. Tapi kenapa kok ngeyel? Lah iku dianggap gak iman gitu. Tapi para ulama sebagian mereka mengatakan tidak sempurna nek ngatene tidak sempurna iman seseorang. Asal DE misale gak trimone sebatas bukan mengingkari hukum, sebatas kemanusiaan. Misale nek ana wong wedok misale bahas hukum poligami kan DE wis ngrundel. Itu kan sebatas kemanusiaan, tapi dia tetap menerima hukum tersebut niku masuke tidak sempurna imane, mboten gak iman blas. Tapi nek dia memang benar-benar menolak satu ayat saja, menolak satu syariat saja, termasuk bisa keluar dari keimanan kan ngono. Tapi nek sifate menolake iku melane ning kene diarani layu minu nek sing ngarteni tidak sempurna itu karena apa? Karena ada yang bukan menolak, grundel sing sifate kemanusiaan kaya hukum poligami. Mungkin ada lagi lah contohnya liyane kan hukum poligami ku wong wedok kadang kan mesti wis ngaji bola-balik kan isih ngrundel. Kan ngono nggih. Nah nggih dadi sehingga maksudnya harus diarteni tidak sempurna iman seseorang nggih. Wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.